Jangan lupa like and subscribe. Pasar Caihong, toko Indo. Deket rumah tuh di sana. Ini kira orang berat ya mbak ya? Apa? Apa? Ini loh mbak, ya udah orang Indo seneng ngomong tua. Ini kan jamur. Urung mesti seneng orang doyan malahan. Aku pengen kulit jamur kuwi lho piro tungku. Larang kali yo. Kan enak ya enak kan ije masuk akal nang kon ilate wong Indo nek kuwi. Yo lagi enak ae sih ya mae. Nek wani. Anu yo nduk tumbasna ka jamur jepeng-jepeng ireng ya. Wani. Pasar Caihong. Kok jasa ora nang kono? Meh ya? Cha sao? Cha sao? Oh, cream. Hand cream. Ora ana wong dodol sepatu murah nang kene. Tutup iki. Ha iya. Lho tutup endi wong ora lawange kok. Halo. Aku pengen golek nganu apa? Apa jenengane Faizi ya? Ono. Kene ora buka nang bakule. Kene ora buka, asine apa sih kene, Mbak? Iya, kok ora buka ngopo wonge? Pasare rame dina Minggu. Kae ono gedhi-gedhi pironan yo. Kae jamur. Bolong puluh walu? Waduhnya sambung. Bolong puluh walu. Tapi sudah dati kodi. Wih, ho. Mulai singkir, yuk. Karena singkir di sini kan sebeli dati lor. Halo. Iki apa, mbak? Iki, sengan dikering ini kira apa? $480. Enak iki. Apa? Yang dikering ini kira apa? Yang mau jaya, sin. Ya, mau say-say kodi. Sangang puluh lima ke piro? Sapong paling. Ini beli Hongco, tidak walu. Kilo, bidara Hongco. Kok bidara ini ke jenengane buah tin? Kalau bidara Hongco. Hame? Hongco itu kurma merah. Ini kurma. Lah iya ke kurma merah toh? Kau sap mhai ke toh? Iya kan lah. Sekilo. Sekilo mbak? Ya akeh toh? Kok bali? Piro? Piye tuku murah? 88 tuku 1 kilo. Tapi enteng kok ya setengah ya paling akeh ya. Jamur. Iya, terus 10. Ya kan haike to ah. Piye? Ya kan ya kan nang tolong. Cung ame ya. Ah ya kan. Ora kuat ho heng ngono maksudku. Piye to tilah. Tau lah aku. Tapi kok ora apik yo. Heeh. Ini lho, ini piye ya tuh lo. Oh. Ya kan ya tuh. Ayo ayo ora apik mbleng. Iki sing rasa apik 110. Kok 110 iki nyari kula iki kok ora nanya kula. Koyoke ora lho Mbak, ora nutup dagingnya. Hai lo. Sik. Iki apa mbak? Oh kiki sing ge ibadah kae. Oh dupa. Dupa. Mau cari jamur tapi tadi jelek-jelek.
Mbak kan mbak wis dibunteli malahan. Iki 99. Hooh, apik kuwi malahan. Kae 50, iki 40. Sesap. Elik tapi. Iki malah luwih apik. Endi? Iki malah luwih apik, Mbak. 88. Wes. Apa rene disosik lah, kok. Daging babi. Buah-buahan. Pakaian. Tuku buah apa? Enggak. Kenapa? Oke, pelemnya ikuti.